ning ndi iki? Sasar. Tak kirane iki mah gak ning kene. Tur. Iki aku gak ngerti iki ning ndi, pokoke ning tengah hutan tapi ya jalak dhewe rono. Kira-kira enak apa ning kono? Langsung ikuti aku. Loh, enak warung ya? Warung ning tengah hutan iki. Kira-kira ning kono bakul apa ya? Wis langsung rono ya. Berhubung aku ngelak dan luwe. Akhirnya metu saka hutan tibake enak warung lur ning kene lur. Iki wajib kita coba lur, kira-kira bakal enek kejutan apa nek warung iki. Langsung ayo ikutin terus apa ngerti bakul ayu neh. Bas, Mbak. Iki warung sing spesial ning kene apa? Warung kopi sing spesial. Kopi badak, Mas. Kopi badak. Kayak piye, Mbak? Ya, kopinya apa sama tapi tempatnya badak lebih enak, lebih mantap. Saman kene ya, Mbak ya. Oke. Sing spesial. Enak iki kopine. Mungkin lek awakmu apa ki sering ngopi nek warungan sing daerah gunung desa iki awakmu mesti ngrasakne. Dadi kaya enek campurane opo iki. Iki rasa pahite iki enek kaya kecut-kecutin. Terus ditambah iki aroma bathoke iki sing menjaga panase tetep alami. Gue bakal lak tekoki kira-kira kok kenapa cek gawe ada batok iki gak gawe keramik apa sing kocor. Oke lur, lah kali ini aku lagi sama Mbak C, namanya Mbak C sing apa sing duwe warung iki. Bu iki warung iki jenenge apa? Saman Doyong. Warung Saman Doyong. Lokasinya ndi? Nek Sumber Jumbangan lah. Sumber Jumbangan. Lah iki enake iki ndek kene iki view-ne iki asri terus cedhek hutan ngene iki background wis ketok hutan. Terus warunge iki legend sing gare legend iki kopine iki. Iki kopi bathok. Beda karo liyane. Nah, iki sing gare spesial iki ada bathok ya, Bu? Iya, ada bathok terus bubuke ya spesial. Bubuke piye, Bu, sampean critani?
Ibuke racikan dhewe, goreng dhewe. Goreng dhewe, Bu? Ya, ndek rumah. Heeh. Terus engko lek wis nganu digoreng. Oh. Lah aku mah niliki iku beda, enek aroma-aroma khas kayak kopi desonan ngono ki lho. Dadi sing kangen urip ning desa kan iso nyoba kopi bathok iki. Lho Bu, awal mulane kopi iki wis pirang tahun Bu warung iki? 1 tahunan lah. 1 tahun. Oh, lah kenapa Bu kok ngambil tempat ning daerah gini kan cedek alas tuh Bu. Enak Mas nggone. Enak. Heeh. Terus piye wong kan sing senenge malah nggone sejuk, sing nyaman ngono iku. Terus akhirnya mau wis ndek kene Mbak. Lho iya wis ndek kene. oh iya ya. Ki bukanya mulai jam berapa Bu? Jam 7 pagi sampai jam 12 malam. Jam 7 pagi sampai jam 12 malam. Berarti malam jek buka ya Bu ya? Buka. Stop. Fasilitasnya free wifi loh. Gitu Bu. Free wifi. Terus ono makanan berarti apa ya Bu makme? Nasi padher, nasi Lah. jamur, Nasi jamur, lodeh, lodeh. tempe penyet, Lodeh iki pakai sayur apa Bu? Biasanya. sayure yo kates, terong, Tompong. lompong, gedhong singkong kuwi ngono Mas. Sing unik ki nasi jamure ya Bu ya. Jamure kan jamur barat. Jamur barat. Ya aku pengen tanya Bu. Kira-kira sempet enek pernah kejadian apa Bu sing nggarai unik nih Bu? Tahu enek gak Bu? Apa ya? Lah kan Apa? iki kan gone kan jek remen ngono. Maksudnya kok remen ya? Apa ya? Hutan alas ini iki. Enggak enek kejadian apa ngono. Bu? Apa Pak ya? Kali ya. Jadi aman ya Bu? Aman lah. Aman. Aman. Pernah digodho garangan enggak Bu? Selama sama jualan apa kopi ini. Gak ana kadang-kadang. Kayak enek ya? Sing godho-godho sampean. Gak ana. Oh, aman ya. Aman. Aman. Lah kira-kira ya Bu ya. Apa kuwi kan aku ya unik iki ngene Bu. Neng kene kan nggone kan hitungane mlebu ya Bu ya. Kok rame ya Bu ya. Iki kan jam 12-an ya Bu. Oke Iya. wong sarapan mangan. Makan Makan siang. kopi. Nah rata-rata neng kene rame lho. Lek ngene nganu Bu, katakanlah lek orang awam pengen rene iki arahe endi Bu? Arahe lek arah nang Pare, Heeh, arah paring. ngomong nang perapatan Jambu, Heeh. iku sanet apa? Enek tanda panah sumber Jembangan iku masuk. Heeh. Kira-kira 1 kiloan lah. Pokok nurut arah sumber Jembangan iku ndek nanu wis ana Mas. Iya arah Kuwi dari sebelahe. pokoknya biasanya di warung apa Bu biasanya? Saman Ngomong. doyong. Saman Ngomong doyong. Saman doyong. Yes Bu, kira-kira ngono wis cukup wawancara karo ibuke dan muga-muga tambah laris. Kingko video di up dan aja lali ngombe kopi bathok spesial.